Halo kacau-kacau, yang harap jajal cemilan varian anyar to nabati. Siji saka rasa strawberry cheesecake, sing sijine pink lava. Oke bro, kali ini gue bakal pariwara tentang nabati. Tapi saat dulu Dewi arep pengenalan diri. Isi, nama kula Firza Alvino Nugroho. Kula Muhammad Rizal Rahman. Kami kula Muhammad Ardiansyah. Kami kula ada dapat bisa bro. Oke, let's check the video. Aduh, wetengku iki kayak kosong. Cemilan apa ya sing selalu banjur weteng? Bariki harga teko jarine meh nggo panganan anyar. Enak digedul otak. Kecil tadi sik wae. Lah iki panganan bolo-bolo. Wah, jadi sih. Cocok. Ngene iki digedul weteng yo eger. Mantap nih. Langsung waras mesti. Iki murah per hargane. Pokoknya murah. Ini 2.000. Mantep. Gini sing copet. Pas nipis ini mesti waras bro ini. Makanya iki kayak dulu kan parah. Oke guys, kita akan mencoba nabati varian strawberry cheese. Ojo lali tuku ya. Panganan ini ana ing warung terdekat omahmu utawa ing kantin sekolahmu tur regane ya murah kanggo pelajar. Nalika duit dompetmu tipis, lan wetengmu meleh, ojo lali tuku nabati varian terbaru. Pokoknya enak lur, pas lagi tuku ya.